timbang mikirna awakmu sing mumet ora ana barbare ning aku nyambut gawe lah sithik-sithik lakon. Wah, pahit nih cangkeme. Sik, tak ngopi sik. Kopi pahit, panas. Wes. Urip kok kakek nasib ki belah ya Allah, ya Allah. Jangkrik tenang ki. Wah, iki mau kocong-kocong dorindi kok sepi ki kok. Duce lah. Ndi rokok Lho, jangkrik. Dute rono sapa? Oh, ya Allah. Iki cangkem kecut kok ngene kabeh. Tris. Ducut pra. Aku ora duwe, Mbon. Wong aku ya padha ora ndek duit tuku rokok ya ora iso. Cuk, ducut pra. Aku dipakai, Mbon. Nek ndelok lho, rene yo. Iki lho rokok kopi ono. Sombong amat. Ah, tak jalur rokok wae cuk. Menawane ono akeh lah. Rokok iki lho, Mbon. Iku nek ndelok rokok iku akeh. Kopi ono, aku tak ngerti jimu. Cuk. Mau tak jikoji cuk ya. Ah, jimu ora sewa-sewa karo kanca sik ngono dah. Lho. Iki kenal aku. Kenal apa lho kira rokok to kenal ndi? Pemain wis tau kenalan. Ora rokokku cuk. Iki wis tak tulisi pagi, siang, malam. Mbon, iki mau rokokmu kok. Ngapurane yo nek aku jimu rokokmu. Ngapurane. Iya. 2 jam kemudian. Malah aku yuk. Tuku ngono iki. Ayo ning ndi? Aku mbek kates. Ayo. Lagi sutris. Aku ora melu sih, lagi PMS. Oh ya wis kowe kene wae terus ya. Hati-hati ya. Ayo. Salam buat katesnya. 5 minutes later. Piye? Kowe dhuwur apa nisor? Aku wis ora Mbon. Dhuwur katese kok. Masyaallah. Ya wis tau tak dhuwur ya, tak jiko katese ya. Game gak? Yo siap. Lek katesku sik lah, seperti mateng. Lho. Katesku sing jumuk sapa kae yo? Heh, katesku buka apa kae? Tak jupuk. Cepet. Ono wae. Aduh, cok, ono wae. Ayo. Ucap. Mengapa